Mungkin iso cuma lewatnya gak lewat kuwinen lho. Mungkin dalam ya, proyektor kan ya tas-tas itu ae. Servis kamera wis ketutup. Proyektor ya cek. Ya mumbu saulan oleh siji loro cek iso oleh. Proyektor. Winginan nggiri wariwi kan ya duit proyektor. Aku kan winginane kan jaran proyektor 200. Nggiri wariwi tuku mangan ning gone ngono winginan. Enggak, golengan iki lah. Ngene pare winginan lah, aku gak sampean nang budal dhewe malah daerah. Ya jadi rezekine wis gak teko sosial media to. Piye? Kerja apa ngutang? Enggak lah, aku gak ngerti lah. Jenenge urip aku malah iki ya nek andai aku ndek dhuwit 4 miliar rungkat 100 juta nek gak nemen-nemen ngene. Oke, tak jebone nek gak iso. Tak jebone. Piye rezekine dicoba ngono. Dan Dimas tekoni sampai mati ya ora gelem ngomong jujur, ngomong aku ora jupuk. Tapi kira-kira dhek lho Mas. Ya tapi tetep dia gak